شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu far'un utawi iki iku ana cabang. Yundabu den sunataken apa ta'jilu sholatin nyepet-nyepetaken sholat walau isya'an senatian iku sholat isya li awali waqtiya kanggo kawitan wektune sholat li khobari afdhalul a'mali krana hadis utawi utama-utamane ngamal-ngamal iku as-sholatu sholat di awali waktiha ing dalem kawitan wektune as-shalah wa ta'hiruha utawi ngakhiraken salat an awalihi sing awale wektu litayakuni jama'atin krana yakin anane jamaah asna'ahu ing dalem tengah-tengah wektu wa in fakhusha senadyan nemen apa ta'hiru ngakhiraken malam yadik ing dalem selagine ora rupek al waktu apa waktune walidunia lan kelono nyono anane jamaah idalam yafkush naliko wis ora nemen apa tahir urfan in dalam kebiasaane lali syakin ora krono mamang via dalam jamaah mutlakon kelawan mutlak ay afdolu iku luwe utomo wal jamaatul qalilatu utawi jamaah kang sidik iku awal waktu dalam kawitan waktu iku afdalu le utama minal kasiroti ketimbang jamaah sing akeh akhirohu ing dalam akhire waktu wayu akhiru lan ngaheraken soko al muhrimu wong sing ikhram sholat al isya'i ing sholat isya ujuban lan wajib li ajli khaufi fawati hajjin rono arae wedi kelangan haji bifautil wukufi klan sedap kepotan wukuf fi Arafah ing dalam tanah Arafah au sholaha utawa sholat sopongan ing isya mutamakinan hale wong sing mampu li anna qodo ahu krono sak temene kodone wukuf sok puniku angel was sholat utai sholat iku tu akhoru dan akhirake apa sholat li anna krono sak temene sholat iku asyalu luwe gampang min masyakoti ketimbang saking kangelane wukuf utawa haji wala yusolli halan ora kena sholat man ing isya sholat tasyiddatil khaufik lan sholat mergon nemene wedi wa yu'akhiru ayodhan lan nunda maneh hal ujuban lan wajib sapa man wong ro'a kang ningali man nahwa gharikin ing sepadane wong kerem au asiren utawa tawanan lau angkodohu kang lamun nyelametake sapa man ing asir kholoja mengko metu apa al waktu wektune Farun raikana cabang yukro dan makrono anna umu baturu bada duhu li waktu sholat ini dalam sausnya manjingnya waktu sholat wako bila filian dalam satu juga yang kelakoni sholat ayu sudurna dalam sekar ini nyono sopoman al istiqodo yang gelilir kobla diqihi dalam satu dunia rupake waktu li adatin krono kebiasaan awli ikwadi gwerihi utawa krono gugai lianiman lau maringman wa illa lan lamun ora zona haruma mengko haram pa ana muturu alladzi kang lam yaglib ora nglindih apa alladzi fil waqti dalam waktune farun taikona cabang yukro dan mekruaken tahriman kelawan ngaramake apa salatun salat la sababalah kang ora ana jinis sebab iku maujud la kanggo salat kan naflul mutlaki kaya sunnah mutlak wa minhu lan kutub setengah sang nafal mutlak salatu tasbihi ta salat tasbih aulaha utawa kutub radhi salat sababun mutaakhirun utawi sebab kang keri karo ataya karo ka atay istikharatin wa ikhramin kaya rong rekaate salat istikharah lan ikhram ba'da ada isyukrin dalam sause nekani subuh hatta tertafi'a sehingga meninggi utawa dhuwur apa asyamsu srengenge karo mungkin kaya kadar sak tombak wa asyrin dalam sausing ngasal hatta tawruba sehingga surup apa syams wa ing dastiwa iga yiril yaumil jumat lan nalika wektu jejeke liyane dina jumat lana dudu perkara la utek dema sebabun mutakot dimunutawi sebab kang dhisik karo ka'atai wudu'in wa tawafin kaya rong rekaate sholat wudu dia wudu lan tawaf matahiyatin lan tahiyatul masjid wa kusufin lan berhono
Sholati jenazatin wa sholat jenazah walau ala gaibin senadian yang ngatasi mayat sing ora ono wa i'adatin lan baleni ma'at jamaatin setan jamaah walau imam senadian iku imam wa kafa itati fardin lan koyo kekuatan fardu au naflin to sunnah lam yaksid kang orang nejoman tak suruh yang ngakhirakan fa'itah waktil makruhi maring waktu kang den makruhakan liyak ladiyah hafiyah dalapun yaitu ngondoniman ha'eng fa'itah fi'in dalam waktul makruhah awa yudawin ma'alehi untung langgengake man alaihi ing atase kodok kalau taharram mengkolamun niti-niti man iku asolatin ing nibaaken salat wa risahibatil waqti kang ora duweni wektu fil waqtil makruh dalam wektu kang den makruhna min haitsu kaunu saing sekira utawi anane wektu iku makruhan den makruhna fataru mung haram apa salat mutlakon kan mutlak wala tanaqidu lan ora dadi sah apa salate walau faitatan senadyan iku qada wajib kang wajib kok qada wa ngondonine faitah fauran kanulinuli li anak sata meneman iku mu'anidun wong sing nentang li syar'i maring syariat. Khamis wa ta'i nomor 5 ne surat iku istiqbalu ainul kiblati madhep kanane kiblat. Ayil Ka'bah ya tegese Ka'bah bisodri ngadepe klan dodo pala yakfi mengko ora cukup kok istiqbalu jiatia madhep arahe al Ka'bah hilafan kan nyelayani ya Abu Hanifah maring Abu Hanifah rahimahullah taala illa fi haqqil ajizi kejaban dalam hakke wong sing ora mampu anu sange istiqbal wa fi sholati syiddati khaufin lan ing dalam salat warga nemene wedi walau fardhu senadyan iku fardhu fayusholli mengko salat man kaifa amkana hale kaya apa kongang apa yusholli hu ing man masyan hale mlaku sikil ora kiban tawa numpak mustaqbil hale madhep au mustaqbilun ta mungkur kaharipin kaya wong sing lumayu min hariken saking kobongan wasailan lan banjir wasabuen lan hewan buas wa hayatan lan ula wa ming dainen lan saking wong sing nagih utang ing dak isaren nalika fakir wa khaufi habasan lan wedi di penjara wa illa fi nafli safarin mubahin lan kejaba ing dalem salat sunai perjalanan kang den menangno liko swidi mahalin muayyanin kedhe wong sing nejo panggonan kang den tentokaken faya juzu mengko menang apa anaflu gawe salat sunah rokiban hale berkendara wa masyan hale mlaku sikil fihi ing dalem as-safar walau qasiran senadyan iku jarake cendhek naam ya bener yustaratum dan syaratakan apa ayaku nama maksudu yang tak ada apa tujuannya maniku ala masyafatin tetap yang atas sejarah layas mau kang ora krungu sopaman anida aeng undang-undang min baladi sang negara neman bisuruti kan pira-pira syarat nida al-mukororoti kang dan tetap novil jumati dalam jumat wakala jan kejobo bil mubahi klan dan menang nopo syafarul maksiati lelungan kang maksiat karena maksiat kalau ya juzu mengurawanang apa tarkul kiblati ninggalakan kiblat fin nafli in dalam sunnah liabikin ketiung sing minggat wa musafirin wong sing lungan ali tepi atase musafir dainun tapi utang halun kang tunai kodirun kang mampu alihi ing atase aden min ghairi idni daini saen tanpa idine wong sing utangi man wajiban wajib ala masyin ing atase wong sing mlaku sikil itmamu ruku'in apa nyempurnakan ruku' wa sujud lan sujud li suhulati dalika krana gembange ruku' lan sujud alihi ing atase man wa ala rakibin lan iku tetep ing atase wong sing berkendara imaun tawi isyarah bima kan ruku sujud wasti qabalun lan madhep kiblat iman dalam ruku sujud wa fitaharuman dalam takbiratul ihram jurusun lan ruku ben sejatane ana sujud loro falam yamshi mengko ora kena mlaku sapa man illa fil qiyami kejaba dalam nalikane jumeneng wal itidal itidal wa tasyahud lan tahiyat wa salami lan salam wa yahruman haram apa inhirafuhu apa menggo iman anistiqbali saking madhep Sauba maksudin dalam ngencerine gon tujuane man amitan halin jarak aliman tur ngerti muhtaran halin dene karep illa ilal qiblati kejaba maring kiblat ayu talatu den seratna apa tarku fi lan kasilen ninggalaken penggawean sing akeh kaadwin kaya mlayu wa tahriki rijlin lan gerak-gerakno sikil bila hajatin kelantan wa butuh wa tar kita amuti wa inajasin najisin lan ninggalno jarak ngiteki najis walau ya bisa senadian kering wa in amma senadian ngeratani apa najis atau riko ing dalan walau ya dur rambayani apa watu ya bisa ngiteki najis sing kering fotoan krono luput walah yukallafu lan ora den paksa-paksa sapa masin wong sing mlaku sikil atakhafudho ing menghindari anu sing najis wajib wajib ku harus tibalu madhep kepa fin naflin dalam salat sunah li rakibin kedhe wong sing berkendara li rakibi safinatin wong sing nunggang perahu ghairi malakhin kang dudu nahkoda waklam ngerti sira ayat sing maneh anna ing satene kelakuan iku yustaratu den syaratna fi sihhati sholati dalam sahih sholat apa al ilmu ngerteni bi fardhiyati sholati kan bangsa fardune sholat
Kalau jahila mengulamun orang ngerti man fardiyata asli sholati ing bangsa fardune dasari sholat au sholatahu utawa sholatin man alati kang syaru'atu mandang manfian dalam alati lam taswiha mengurasa po sholat kama aku keterangan fil majmu dalam kitab majmu ur-raudhatin kitab raudhah watam yizu furudia lan jen syarat nemenah apa beda akan piro-piro fardune sholat min sunaniya sayang sunah-sunah sholat. Nam ya bener ini takut lamun yakin sapa al-ami wong sing awam alil alimu to wong sing pinter al-auja tersekal muktamad al-kulla ing sekabehane den yakini fardun ing fardu shohat mongko sapa salate au sunatan tau diyakini ing sunah kala mongko ora shoha wal ilmu bi kaifiyati ya lan salat meneh kudu ngerti kelawan partikele salat al-ati kang bakal tekopo bayan wa keterangane kaifiat qoriban haliprek insyaallah taala lamun kersa sapa Allah taala. Pasun ta ikana pasal suci fisipati sholati dalam nerangakan partikel sholat arkanu sholati utawi pira-pira rukunnya sholat ayo fardiyah tegesin fardunya sholat iku arba'ata asyara ono pabelas bijakli tumakinati klan dadiakan tumakinah di mahal liha dalam pira-pira panggonannya tumakinah ruknan wahidan ing rukun kang siji ahad dua utai salah siji ne arkan iku niyatun niyat waya te niyat iku al-qasdu nejo bilqolbin dalam ati likhobari innamal a'malu bin niyati rono hadis emusnya tai pira-pira ngamal iku terkelawan niyat faya jibu mengko wajib ya dalam niyat ayat niyat iku gesi niyat apa qasdu filia nejo ngelakoni sholat ayat sholat iku gesi sholat lita tamayaza dalapun ya dati bedo apa sholat an baqi nyatil af'ali sangin sekalinya pira-pira penggawean wa ta'yinu halan to akan sholat ming duhurin sayang duhur awgariya toliani duhur lita tanah nyaza terapun itu jadi beda apa sholat anwariya sayang liani sholat wala yakfi mengolat cukup pun niat tu fardil wakti niat ke fardunan waktu walau kanat as-sholatul maf'ulatu lan senadian ono apa sholat kang den lakoniku naflan sunnah wera mutlakin kang ora mutlak kar rawatibi kaya pira-pira sunah rawatib wa sunahe pira-pira sunah al-muqattati kang den batasi wektu auzatis sababi utawa duweni sebab wajib mung wajib ya dalam salat apa atayun lan to akan bil idafati lan nyandarno ila mamaring barang yo ayinu kan to ake apa maha ing salah ka sunati dzuri al-qabliyati kaya salat sunah dzuhur qabliyah al-ba'diyati to ba'diyah wa illam yuakhir lan senadian orang akhirake sapa man alqabliyata ing salat sunah qabliyah amisla kumadani rawatib kullu salatin utawi saben salat atep kadhe salat sunatun utawi sunah qabla katep ing dalem sadurunge salat sunatun lan sunah badha katep ing sawise salat wa qaidil adha lan kaya salat sunah riyaya adha awil akbari utawa riyaya akbar al fitri utawa riyaya idul fitri awil asghar utawa riyaya silik fala yakfi mengko ora cukup apa salatul idi salat kanggo riyaya wal witru lan contone maneh yaiku wal witri lan kaya salat sunah witir sawaun iku padha al wahidatu utawi kang siji wa zaidatu lan sing nambahi alaya ing atase al wahidah wa yakfi cukup pun niatul witri niat witir min ghairi adadin sing tanpa hitungan wa yahmalu lan den araha kenapa adat alama ngatasi barang yuri tukang bakal ngarepake sapa man ing ma bu ing ma al auja tasik kal muktamad wala yaflarat cukup fi dalam witir apa niyatu sunnatil isya niat kesunahan isya au rotibatia utawa niat rotibae al isya wa tarawihi lan kaya meneh salat tarawih wa duha lan kaya salat duha lakas diskoen lan kaya salat istisqa wa kusuf fi syamsin lan gerhana matahari au komantor rembulan aman naful mutlaku anapun ta'i sunnah mutlak pala yajib mengurah wajib fi dalam naful mutlak apa ta'in lenta akan balayakfi balik cukup fi dalam naful mutlak apa niyatu fi alis sholati niat ngelakoni sholat kama fi rakaat tahiyati wal wudu'i kaya in dalam rong rakaat tahiyat al masjid lan wudu wal istikharati lan kaya sholat istikharah wa kada tetap kaya istikharah sholatul awwabina ta'i sholati wong sing podo tobat kabeh alamah ngatas keterangan kola kang dawu iman sapa syekhuna guru kita rupanya Ibnu Ziyad wal alama asyuyuti rahimahumallahu taala walladzi utawi barang jazama kang wis mantep dikon alladzi sapa syekhuna guru kita fi fatawihi ing dalam kitab fatwane al syekhuna annahu iku sak temene kelakuan la budafia ora ana semingkir iku maujud fiha ing dalam salat minata ini saya nentokaken kadduha kaya dene salat sunah duha wa tajiban wajib niyatu fardhi niat fardhu fi ing dalam fardhi ay fil fardhi kese ing dalam salat fardhu walau kifayah tan senadyan iku fardu kifayah au nadron to den nadari wa ingka senadyan ana sapa annawi wong sing niat iku sobian bocah cilik
lihat namanya cedera pun jadi firdu apa fardu ing nafri sae sunnah ka usolli fardhu dhuhri kaya lafal usolli salat ingsun fardhu dhuhri ing fardune dhuhur masalan apa upamane au fardul jumati utawa fardune jumat wa in adrokas nadyan nemoni man al imama ing imam fi tasyahudia ing dalem tahiyate jumat wa sunatin sunataken fi niyatin dalem niat apa idofatu ilallah nyandaraken lafal idofatu apa nyandaraken ilallah marang Allah taala khurujan krana metu min khilafi man saing sulayane wong au jabaha kama jabaken man ha ing idofah wa li tahaqqaqa dalapun dadi nyata apa makna al ikhlas maknane keikhlasan wa ta arudun lan sunah maneh nyinggung-nyinggung li adain maring ada au qodain ta qodo wala ya cipura wa cipu ta'arud wa ingkana senajan ono alit pengatas siman fa'itatun apa qodo mumasilatun sing madani ilmu adati maring sholat kang ada ilafan kelanyulayani lima maring barang yang tamadak kang gandul liwi ingma sopa al adro'iyu imam adro'i wal asyohu tawi kaul simok tamad sikhatul adaiku say ada biniyatul qodo iklan niat qodo wa aksuhu lan suwali'e wa aksi lan suwali'e al ada in udhiro lamun dan sepura sapa wong binawi wa imen klan sepadane mendung wa ila lamun ora udhiro bertolat mengko batal sholat kotan klan mesti li tala ubi krono dolananin man wa ta'arudun lan sunan maneh disunano nyinggung-nyinggung listik balen kanggo madhep kiblat wa ada di rokaatin lan itungane rekaat il khuruji krono metu min hilafi man sayang sulayaning ulama au jabba kang majibakan sapa man arta arudho ing nyinggung-nyinggung lahuma naring istiqbal lan ada di rokaat wa sunnala dan sunatna apa nutkun ngucapna biman wiyan klan barang sing den niati iku bila takbiri dalam sadurunge takbir liyu saida alisan utrapun yen bantu apa lisan alqalba ing ati wa khurujan lan krana metu min khilafiman saya sulayane ulama au jaba kang menjebakan sapa man hu ing al nutu walau syakala mun mamang sapa man hal atara to usnekani man bikamalin niati kelawan sempurna niat aula utawa durung au hal nawab utawa lamun niat sapa man ana taun wis niat sapa man durun ing dhuwur au asron utawa ing asar paing dakara mung lamun eling sapa man badhe tuli zamane dalam sause suwene mangsa au badhe itiyane utawa dalam sause nekani neman birukmen kang rukun walau kauliyan senadyan iku rukun kauli kal kira ati kaya maca Fatihah batrat mung batal apa salat salat man au qabla ma utawa ing dalam sak durunge tulen lan itian salam mongko ora wasaniya utawi nomor lorone arkan takbiru taharum dan ikut takbiratul ikhram lil khobari krono hadis al mutafaqi alaihi kadang sepakati apa yang ngatasi hadis idha kumta rupane nalika jumeneng siro ila sholati malang sholat takbir mongko takbiru siro sumia dan arnya po takbir bidalika kan mengguno ikhram takbiratul ikhram li anal musholiya krono saat temen wong sing sholat iku yahrumu haram alaihi ngatasi musholi bihi klan sebab takbir apa mabaran karena kang ono pemaiku halalan lah halal kanggo si musolli koblau yang dalam saat durungi takbir min mufsidat sholatin saking piro-piro barang sing ngerusakaken sholat waja'lu fatihatis sholati liyastahdiro al musolli maknahu adal ala admati mantahaya ali khidmati summa qala waja'ala fatihatas sholati waju'ila lan den dadekaken apa takbir fatihatas sholati ing pembukaane sholat liyas tahdira supaya ngeling-eling sapa al-musholli wong sing sholat maknau ing makna takbir adalah sing nuduhaken apa makna ala azmati man ing atase agunge zat tahayya'a kang bersiap-siap sapa musholli li khidmati kanggo nglayani man atatati masinggo sampurna la kudu musolli alhaibatu apa wedi wal khusyu'u lan dpndp lan andeng wamin sama sae arae mengkono-mengkono tatimma lahu alhaibah zita den tambahi fitakarurihi apa ing dalem bulan balen ini takbir liaduma supaya langgeng istishabu dainika apa nglanggengaken karone alhaibah lan khusyuk fi jami'i sholatin dalam sekabiannya sholat iman makleru nantihi hale dan barengakan kelawan takbir ayo fi takbir itu kesempatan takbir opo aniyatun niat li anna takbiru kerana satunya takbir iku awalu arkani sholati kawitane pira-pira rukun sholat wata jibu muka wajib apa muka rona Tuhan barengakan niat bi kelawan takbir bala Buddha balik rana suminggir iku mawujud antar setahdiru sayang jentuh
amrih hadir apa mau niat kula muktabarin via ing sekabiane barang kang den pertimbangno ing dalam niat mimasane barok barang maro kang kulat apa ma wa ghairihi kal qasri lan liyane ma kaya dene niat qasar il qasri kanggo wong sing qasar wa kauni imaman lan anane man iku dadi imam au makmum ta makmum fil jumati dalam salat jumat wal qudwati lan kaya nambahi meneh manut li makmumen kadhe imam figurian dalam liyane jumat maaf tidak ihi ing dalam sumertane ngawitine man summa yastamiru nuli temerus sapa man mustasqiban hale wong sing lanjutna lidalika maring mengkono niat kulius kabeh dalik ila ra'i maring ra wa fi qaulin dalam siji pendapat sahahau kang wis nyokehaken ing kaul sapa ar-Rafi'i Imam Rafi'i utawi ana dawuh ngene yakfi cukup apa kurnuwa barengaken niat di awali lan awitane takbir wa fil majmu' lan iku sebut dalam kitab majmu' wa tangkeh lan kitab tangkeh Al-Mutaru utawi kaul sing den pilih iku mabara itara kang wis milih ing mas apa al-imam ngam haraman wal ghazali ngam ghazali rupane annahu sak temne kelakuan iku yafi cukup dia ing dalam niat apa al-mukoronatu al-urfiyatu barengaken kang bangsa ngadat ing dal awami ing dalam munggo sandinge wong umum di haisu yu'adu kelawan sekarine den anggap sapa man mustahdiron ing wong sing ngandiraken li sholati maring sholat wakola lan dawuhan sapa Ibnu Rifati Imam Ibnu Rifah annahu ing sak temene kaul iku alhaqu sing bener alladzi kang la yajuzu rawana apa siwa usaliane alladzi wasawaba benerken ing kaul sapa asubeki am subeki waqala lan ngendikan sapa asubeki man ta sapa elam yakul iku orang ngucap man bi iklan kaul waqa am ngoto ibaman fil waswasi ing dalem ridune setan almarhumi kang den wodo wa ing dalah imati salah satan ing dalam sandinge imam telu ya juzu benang apa takdhi muniyati dengan akan niat ala takbir ing atas takbir bi zaman yasidik lan mongso kang sedelok wa ya ta'ayanu lan dadi tertentu fihi ing dalam takbir al-qadir ing atas wong sing kuwasa kok lafdu Allahu akbar lafal Allahu akbar lil itibai kang rono manut Kanjeng Nabi au Allahul akbar lafal Allahul akbar wala yakfi akbarullah ora cukup lafal akbarullah wala Allahu kabir lan ora lafal Allahu kabir au azam utawa Allah sing maha agung wala ar-rahmanu akbar lan ora lafal ar-rahmanu tawi dzat sing maha murah iku dzat sing agung waya durun bayani apa ikhlalon nyelan-nyelani utawa gawe cacat ikhlalan apa gawe cacat di harfin kelan sak huruf min Allahu Akbar sing lafal Allahu Akbar wa ziyadatu harfin lan mendarati meneh apa nambahi sak huruf yubayiru kang rubah apa huruf al makna ing makna kamati hamzati Allah kaya ndawakaken hamzai lafal Allah wa ka alifin lan kaya ndawakaken alif badal ba'i dalam sausib ba' Allahu Akbar wa ziyadati wawin qabal jalalati lan kaya nambahi wawu sadurunge lafal Allah hati wallah wa tahli li wawin sakinatin lan nyacatno wawu utawa nyelani-nyelani wawu kang sukun wa mutaharrikatin lan sing harokat dari kalimat ini antarane kalimat loro jadi Allahu Akbar wa kadalan iku tetep kaya mengkono tahlil ziyadatu matil alif utawi nambahi dawane alif alati kang bainal lam wa la antara lam lan ha ila khatin maring batas la yarahu kang ora berpendapat ing khat sapa akhadun salah suci minal qurra'i saking ahli bacaan wala yadura bayani apa waqfatun yasiratun apa kandek kang silok baina kalimat tayi antara kalimat loro ne takbir wa hiya tay waqfah iku saktatu tanafusi iku ambekan mergo iku meneng mergo ambekan wala dumur ra'i lan ora masalah apa dumah ra'i Allahu akbar farun tayi kana cabang lau kabaro lamun takbir sapa man marratin kelawan pinang-pinang ambalan nawian hale wong sing niat al iftitah ing buka dikulen kelawan masing-masing ya dah kolam mongko manjing sapa wang fiha ing dalem marot bil witri kelawan sing ganjil wa khoro jalan metu sapa man minha saking sholat wadi dah kolam mongko manjing wang fiha ing dalem sholat bil witri kelawan sing takbir ganjil wa khoro jalan metu man minha saking sholat bisyaf iklan sing takbir genep di anau kurang saat temen kelakuan iku lama dah kolam kelani manjing sholat sapa wang bil ula kelan takbir sing pertama khoro jalan mongko metu sapa man bisa niat iklan senam meluruh
Lianna niyatul iftitahi dia krono satene niat mulai kelawan asaniyah mutadaminatun iku mengandung liqatil ula maring mutusaken sing pertama wa hakadalan kaya mengkono al ula fa ilam yanwi mengko lamun ora niat sapa mandalika mengkono kharaja wala takhallu takhallala lan ora nyela-nyelani apa mubtilun barang sing batalno ka'iadati lafdin niyati kaya mbaleni lafal niat pama mengkotai barang batal ulang dalam satu takbir yang pertama iku zikrun zikir layu asiru kang orang mempengaruhi apa zikir wajibun wajibu isma'uhu ngurungu akan takbir ayat takbir itu kasi takbir nafsahu yang ngawak diwineman ingka lama ono sopoman soki khasam iku sehat pendengarane wala aridulan orang-orang perkara singalang-alang iku mawujud minnahwi lagutin saing sepadane gemuruh kasa iri ruknin kaulian koyo sekarini rukun kang bongso ucapan minal patih khatis ni patih khawat asyawud lan tahyat wassalamilan salam ngayok tarbarulan dan pertimbang no isma'ul mendubi opo ngurungu akan perkara kang dan sunahake al-kauli kang bongso ucapan ni khusuri sunati krono kanggo hasil sunnah maksudnya dan sunnah takkan apa jazmuro ihi opo nyukun roe takbir ayat takbir kisi takbir huru jan krono metu min khilafiman sanggeng sulayane ngulomo au jabakan majibakan sopoman hu eng jazmu wajah run bihi lan sunah mana aku mbanterakan lan takbir li imamin kedua imam kasairi takbiro til intikolati koyo sekarine piro-piro takbir kanggo perpindahan warofku kafaihi lan din sunah takkan menah apa ngangkat epe-epe lorone man au ikhdahuma atau salah sisini kafaini yang tak asal lamun jadi angel apa rokul ukro apa ngangkat kanggo nabi kasfin serta nembuka ay ma'a kasfima tegese serta nembuka kafaini ayuk lo dan mengkerahkan apa khilafuhu sulayane kasfun wa ma'a tafriki aso biyang ayhima dan yang dalam semertane benggangakan piro-piro drijine karone kafaini tafrikon wasaton kan benggangakan kang sedengan hazwa ay mukabila mangki bayi kelawan nganceri tegese ngedepi pundak lorone man gihaisu yuhadzik lan sekarang nganceri apa atrofu asofi ujung piro-piro drijine man akla udunai eng dure kupong kupeng lorone man wa ibha mahu lan nganceri apa jempolan lorone man syahmatai udunaihi eng gajah kupeng lorone man warohatahu lan nganceri apa tapak tangan lorone man mangki bayi eng pundak lorone man bil itibai kondarakan kanjeng Nabi wa hadil kaifiyatu utawi ki partikel tusan den sunatakan apa hadi ma ajami takbiri taharumin dalam sekabehane sertane sekabehane takbiratul ihram bi ayyab rinahu kelawan yen to barengaken sapa man hu ing takbir dihi kelawan arrafu ibtidaan apane kawitane wa yunhiyahuma lan nekaake sapa man ing karone kafaini ma'an hale bareng wa ma'a ruku'in lan ing dalem semertane ruku' lil itibai kon ndaraaken kanjeng Nabi al walidi kang temeka min turuken kasro sae proto riwayat sing akeh wa raf un minha wa raf in minhu lan ngangkat tangan sae ruku' ana rafi wa rafin lan bangun tangi minhu sae ruku' ana ruku' terus sae ruku' waraf en lantangi minta syahudin awal saya takiat kang pertama itibai kondere akan nabi fima dalam rof en minhu lanta syahudin awal wawat ihima tahta sodrihi lan sertane delehaken kafaini atau yadaini en dalam ngisore dodoneman wafauka surat ilan en dalam dure udeleman itibai kondere akan nabi akhi dan halewong singalap biaminihi kelawan tengeneman ku ayasari ing ugel-ugel tangan kiwaneman wa raddihima minar rofi ila tahti sodri wa radduhuma utawi ngecolaken kafaini utawa yadaini minar rofi sangking tangi ila tahti sodri maring ngisore dodo aula iku le utomo min wa radduhuma utawi mbalekaken kafaini minar rofi sangking tangi saking ngangkat mau ilas tahti sodri maringi sordodo iku awla le utama min irsalihima ketimbang saking kelepasaken kafaini bilkuliyati kelawan sekabian sumasti enna fi rofihima nuli mulai ngangkat kafaini ila tahti sodri maringi sore dodo kula ngendikan sopa al mutawalli ila mutawalli wa tamadlan ganduli hu engkaul sopa weru liane mutawalli yang bagi saya kio pak yang duro itu ningaliman kau belar rofin dalam saat durunge
ngangkat wat takbir lan sak dene takbir ila maudi sujudi maring panggonan sujude man wa ya terukolan yento dingloake man rosau ing sirae man kolan kharisi de sumayar fa unul ngangkat sapa man wa salis wa utawi kaping telune arkan qiyamu qadirin alaihi binafsihi au biwairi iku jumenenge wong sing mampu ing ngatasé kiam binafsi lan awak dhewene qadir au biwairi toklan liyane qadir fi fardhin ing dalem salat fardhu walau manduran senajan iku denadari au mu'atan utawa den baleni waya sulan hasil apa al qiyamu ngadeg binasbi fa qari zohrihi kelawan jejekno tulang punggunge man ai idomi tegese balunge al dohri alatikang yartai alatiku mafasilu serosane al dohri walau bistinatin senadian nyandar ila syai'in marai suwiji-wiji bilkai sulau jala lan sekarang lamun geser apa syek lasah koto yakni tiba sopaman wayuk roh dan mukrakan apa istinatu nyandar labin kinain ora kelawan merkungkung ingkan lamun ono sopaman iku akroba luwe perek ila akole rukuk maring minimale rukuk ilam ya jus lamun ora apes sapa man antama mil ing tisopi saking sampurnane jejeg wali ajizen lan iku terkadhe wong sing ora mampu sako kang abot alihi ngatasé ajis apa kiamun jumenen dien laki kok lan ditemoni hu ing ajis bi kelawan sebab al qiyam apa masyaqqatun syadidatun apa kangelan kang nemen bi khaisulat utamalu lan sekarene ora den sepuro apa masyaqqah adatan dalam kebiasane wa dubatuha lan melanggeri ing masyaqqah sapa al imam haromen di antakuna klan yen to ono apa masyaqqah iku bi khaisu yadhabu lan sekarene ilang ma'asatane masyaqqah apa khusyu khusyu iman sholatun utawi sholat qa'idan hale wong sing lungguh karo kibi safinatin kaya wong sing numpak prau khofar kang wedi saka rakib nahwa dawrani raksin ing sepadane pusing kepala ingko malamun jumeneng saka rakib wa salisen lan kaya wong sing besel uyuh laya setam siku kang ora iso ngempet saka salis hadasau ing hadase salis illa bil qu'ud kejaba kan lungguh wayan hani lan merkukung saka alqaidu sing lungguh biruk lan rukuk bi kaisu tu hadik lan sekirane nganceri apa jabatu badu e qaid ma ing barang kudama rubatahi kantep ing dalem ngarepe dengkul.